Oh, nggih ngoten nggih. Anu betul pun apa mawon. Lah iki rasa brono iki. Oh, nggih. Ya brono niku. Kautane iki gampang-gampang zaman biyen iki. Oh, Pak Rayu. Nah, nggih boten yang sepuh dianu nggih boten wonten kula apa jenengan kok. Nggih, Pak Rayu sinten mau wae boten aku to. Oh, kampel, Nggih, zaman sakniki liwat HP yo gampang. kampel mawon. Mriki garingan saya buka lagi. Nggih, nggih kok. Oh, kaya lakon mawon. Nah, nggih Robito niku napa ngoten lho. Iki namanya uter. Nah, nggih uter. Uter pun zaman pada jajal pasar tak cukupe ya. Nggih, lajengipun. Uter kagem miterake yoga-ipun. Nggih, terusipun. Uter kagem miterake boro kemanten sak kancangane sedaya. Nggih, terusipun. Nika wonten kowo. Gitu. Nggih, tuwa. Kowo nuwaken pikiran tuwa lajeng no. Nggih, lajengipun. Papa gedangipun awi-awi sanakan gadang. Nggih, wonten. Woe gadang putripun dados tiyang ingkang sae soleh langsung. Nggih, terusipun. Sakniki jalur kuning muring raos ingkang sae. Nggih, nah saiki dipundian iki. Bapak wasip sak keluarga mempalaken para sanak lan sederek sedaya dinten kepikiran adonan lamet boten awan ubita ingkang sampurawa. Nggih, ha iki sepundi? Sakniki ngeten mawon kakane munamenten. Kadang sampean kulit kubase satak selawe sak prabot. Nggih, pokoke dolok-dolono sakmono. Monggo. Semoga nek wonten tak gentak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene kula sak tiyang kekalih dikek sadonga kengken. Lebih Bapak Masruf sakeluarga mbok bilih wonten tingkah laku kula lan tutur kata kula boten sae. Kula nyuwun gung bakal sami ingkang sakakeh-akehipun. Dene sampun cekap kula matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak gentak.